Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa walladzi ja'ala ramadhana wasilatan linaili darajatit taqwa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Rabbul aradina was samawatil ula wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyyul mustafa. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nuril huda wa syamsid duha wa badrid tuja wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan naja. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Jinabal kurama, para alim, para bapak kiai, wa bi muqaddimah fadilatul habib Alwi bin Nuh Al-Haddad, segenap pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Karanganyar, hadir di tengah-tengah kita Ketua Syuriah, Ketua Tanfidiyah, masyayikh, asatid, para sesepuh dan bini sepuh yang dimuliakan, yang ditakzimkan, pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang berkesempatan hadir dari Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan dari TNI dan Polri, kepala desa, para perangkat desa, BPD, LPMD, Babinsa, Babin Kaptibmas, dan tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, rekan-rekan panitia, sahabat-sahabat dari Gerakan Pemuda Ansor, sahabat-sahabat Banser, terima kasih kerjasamanya. Mudah-mudahan ikhlas dan istiqomah berkhidmah kepada para ulama, membentengi akidah Ahlussunnah wal Jamaah, serta berperan aktif dalam menjaga kedaulatan negara dan keutuhan NKRI. Dulur-dulur santri, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, para jamaah, alhamdulillah kita diberi kesempatan oleh Allah untuk masih memasuki bulan Sya'ban, bulan yang letaknya di tengah-tengah 3 bulan barokah. Jadi dalam Islam dikenal ada trilogi bulan barokah, 3 bulan yang letaknya berurutan, yang mempunyai nilai barokah, di mana setiap ibadah, amal solih, amal kesainan, pahalanya, fadilahnya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. 3 bulan barokah itu adalah bulan Rajab, bulan Sya'ban, dan puncaknya bulan suci Ramadan. Lek cari wong kene ya bulan Rajab, bulan Ruwah, ambek bulan Poso. Sebagai umat Islam tentu kita sudah akrab dengan doa yang langsung diajarkan oleh Rasulullah SAW untuk diperbanyak dibaca di bulan-bulan barokah tersebut. Sekedar mengingatkan, tolong diikuti sama-sama. Doanya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma barik lana. Sing guyu mesti anggapane fima rozaqtana. Ngapalmu dongane badhok. Fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadhana. Nek dereng ngapal mangke dibaleni. Pun hafal napa dereng? Kok dereng lha nek bojo galak kok langsung hafal. Tali kotang, tali katok kok langsung hafal. Bisa boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadhana. Itu termasuk doa minta panjang usia. Karena arti dari doa tersebut, ya Allah, berikanlah kepada kami keberkahan di bulan Rajab, berikanlah kepada kami keberkahan di bulan Sya'ban, dan sampaikanlah usia kami pada bulan Ramadan. Kita minta kepada Allah agar diberikan barokah. Barokah itu diartikan sebagai ziyadatul khair, bertambahnya nilai kebaikan. Orang yang mendapatkan barokah, hidupnya pasti stabil sekaligus dinamis. Sorry. Nyapa aku ngomong stabil dinamis kok lali nek ngaji nang desa. Jadi mengarah ke kehidupan yang selalu lebih baik dan bertambah baik. Sehingga panjenengan sering mendengar ungkapan hari ini harus lebih baik daripada kemarin dan hari esok harus lebih baik daripada hari ini. Jadi para pecinta barokah, para perindu barokah, para penggila barokah, orang-orang yang suka ngalap berkah, itu dalam hidupnya pantang untuk berprinsip aku masih seperti yang dulu. Tetap gak ono perubahan, orang ono perbaikan. Aku begini, engkau begitu, sama saja. Jari wong kene sami mawon. Nek diteruske bokonge Mbak Mi dintok. Tapi hidup yang barokah itu selalu ada dinamika ke arah hidup yang lebih baik. Leh tiyang Bojonegoro daerah kula mriku leh mastani to be excellent. Sapa ngomong kemenyen? Makasih. Makin hari hidupnya makin berarti, makin lama makin bermakna, makin tua makin mulia. Niku barokah. Nah, kersane mboten terlalu sepaneng nggih, refresh riyen. Bicara soal barokah ini ada perbedaan mendasar antara kaum laki-laki dengan kaum perempuan. Beda kaum pria dengan kaum wanita. Wanita itu biasa juga disebut kaum hawa. Kenapa? Karena memang memencotkan laki-laki. Wong lanang nek ketok wong wedok ayu mesti pertama kaget. Hah? Akhirnya kagum kepencot. Wah. Mulane diarani kaum wah. Niki kampungnya apa namanya? Kawan gitu. Barokah itu biasanya lebih akrab dengan kaum perempuan. Kalau kaum laki-laki akrabnya dengan istiqomah. Jadi kaum perempuan itu seiring berjalannya waktu dan bertambahnya usia itu menginginkan barokah, keadaan yang selalu lebih baik dan bertambah baik. Kalau laki-laki bangga jika bisa istiqomah, merasa lebih hebat kalau bisa istiqomah, gagah kalau bisa istiqomah. Istiqomah di sini artinya bukan istri 3 dikontrakin rumah, bukan. Tapi tetap dan tidak berubah. Nek wong wedok iku pengine barokah, tambah apik seiring berjalannya waktu, bertambahnya usia. Perempuan kalau usia masih di bawah 20 tahun, yang diinginkan adalah laki-laki tampan. Nek jemburan-jemburan sini ora ora. Wes to,
bocah wedok sapa wae pokok umur sik sak ngisore 20 tahun yang diinginkan ya laki-laki tampan. Makanya ngefan karo sing ganteng-ganteng nika ngefane karo Dilan, karo Aliando, karo artis-artis Korea, minimal Anwar Zahid, minimal. Ini orang ngefan nyapa dinteni sampai ngelesek. Iki ana lho, ket mulai bar maghrib wis tekan kene. Pokoke aku kudu manggon ngarep. Roto iki sakjane iki. Makasih, Say. Kamunya setia banget sama aku. Say artinya sayang, saya kene Saiton. Nanti perempuan kalau usianya bertambah 30 tahun ke atas, keinginannya juga berubah, lebih baik lagi. Yang diinginkan bukan laki-laki tampan, tapi laki-laki mapan. Nah ini optimisme ya, optimisme bagi mereka yang tidak dikaruniai ketampanan. Jadi bisa mengejar ketinggalan, bro. Memang kadang-kadang tampan itu bisa kalah oleh mapan. Ketampanan bisa dikalahkan dengan kemapanan. Ganteng ning ora gablek duit ya kepiur. Kaya HP ora ono sinyale ngono. Baterainya ngedrop, mendrip. Guyu ora iso, ngomong ya ora cetha. Dadi nek ngomong gremeng. Ora duwe apa-apa sing kena dicethake kok. Ora pati ganteng ning sugih duwite akeh ya padang jinglang. Guyu bior, ngomong ya banter jelas ngono modele. Nah, pun terus perempuan kalau usianya udah di atas 40 berarti 30 di atas 40 tahun ini keinginannya berubah lagi, lebih baik lagi, tidak menginginkan laki-laki tampan, tidak laki-laki mapan, tapi yang diinginkan perempuan di atas usia 40 tahun itu laki-laki yang punya jabatan dan kedudukan. Biasanya suami mulai dimotivasi, bahkan kadang diprovokasi agar berprestasi. Perempuan kalau usia di atas 40 tahun itu bangga kalau suaminya punya status sosial yang tinggi dan punya jabatan, baik jabatan agama, jabatan formal maupun non formal. Usia di atas 40 tahun itu perempuan bangga kalau suaminya jadi ustadz, bangga kalau suaminya jadi tokoh masyarakat, suaminya jadi camat, jadi wakil rakyat, jadi pejabat, minimal jadi kepala daerah tingkat 7, ketua RT. Kok kepala daerah tingkat 7? Diurut. Kepala daerah tingkat 1 kan gubernur, kepala daerah tingkat 2 bupati, kepala daerah tingkat 3 camat, kepala daerah tingkat 4 kepala desa, kepala daerah tingkat 5 kami tua, kepala daerah tingkat 6 ketua RW. Nah, ketua RT kepala daerah tingkat. Jadi perempuan kalau usia di atas 40 tahun itu seneng, bangga jika suaminya tuh punya jabatan. Suaminya termasuk salah satu dari 3 tokoh yang selalu disebut di setiap acara-acara resmi kayak gini. Nah, acara resmi kayak ini mesti nyebut 3 tokoh ini, mulai MC, panitia, kepala desa, terus bupati, presiden, sampai sing ceramah mesti nyebut 3 tokoh ini. Sopo wae? 1 para alim, para ulama mesti disebut. 2 para sesepuh dan bini sepuh pasti disebut. 3 para pejabat dan tokoh masyarakat mesti disebut. Wong itu lek disebut ngono ku seneng, bojoku katot. Ambek jentik. Loh, setiap acara resmi ini mesti nyebut 3 tokoh iki, mulai MC ya. MC itu singkatannya modal cocot. Terus panitia, terus kepala desa, camat, bupati, sambutan sing ceramah, ya nyebut iki. Apa maneh kate adat Jawa ngono iku nyebute ngangge basa krama inggil. Para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding pustaka suci wahyuning ilahi ingkang dados kiblating panembah
para sesepuh bini sepuh aji sepuh saha kasepuhan ingkang puno ing pamawas tur lebda ing pitutur, para pangemban pangembating praja sakliyaning nagari ingkang dados songsong agunging kawula dase. Paham napa mboten? Mboten. Blas. La haula. Padahal sing tak omongke iki basa Jawa. Gek sing rawuh temen iki rata-rata wong Jawa. Berarti tawang kene iki wong Jawane akeh sing wis berubah dadi gibas nggih. Ora Jawa. Nggih. Mboten napa-napa. Para gibas-gibas sedaya ingkang wong Jawa niku gadah basa sing adiluhung. Ini cermin kesopanan. Pun wastani basa krama inggil. Dados tiyang Jawi ingkang sopan menika leh ngendikan mawi basa krama inggil. Istri krama inggilipun garwa. Anak krama inggilipun putra. Dadi garwa putra niku sing sopan. Ning angel sing gampang ya basa Jawa ngoko anak bojo. Yang saiki do ninggal sopane ming golek penake. Mestine sing sopan kudu garwa putra dipun garwa rumiyin nembe kagungan putra. Niku sopan ning angel. Sing penak ya anak bojo. Gawe anak dhisik lagi. Yen pangapunten kanca-kanca nek kula sing ngomong jenengan ngguyu mawon mboten usah melok ngomong ya cangkemmu iki dijawab. Mesake jamaah liyane terganggu konsentrasi. Kepareng gujeng mawon mboten usah melok cuawak mangap. Engko lek sepatune banser mlebu cangkemmu. Aja nyalahke sapa-sapa. Setuju mboten? Krungu dhewe ta kuping. Pun. Mangke perempuan kalau usianya di atas 50 tahun keinginannya berubah lagi, lebih baik lagi. Mula kalau wastani pengen barokah. Usia di atas 50 tahun yang diinginkan perempuan bukan laki-laki tampan, bukan laki-laki mapan, bukan yang punya jabatan dan kedudukan, tapi yang diinginkan adalah laki-laki yang punya kesetiaan. Pengen pun apa? Nah, umur 50 tahun lebih itu perempuan kan mulai menyadari secara biologis sudah banyak mengalami penurunan, kekuatan fisik banyak berkurang, onderdil wis do mloko, baut mulai kendul, kayak mlakune wis sayek-sayek, gigi ompong, pipi kempong, kayak dodo kari tengere tok ngoten niku, melengreh kewer-kewer. Mbok senajan dinggoni BH sing paling apik, paling larang, ya tetep brosot. Yo ana sing digerayangi. Brosot tenan. Sadar kondisi seperti itu, ngguyu tok lah, awas katik ngomong tak antem. Iki peringatan nih. Pangapunten panitia menawi kanca-kanca niki ngomongnya mboten saged dikendhaleke, kula tinggal mulih. Terus aneh. Wes. Mulai sadar nek umur 50 tahun lebih niku. Terus mulai khawatir dan cemas ditinggalkan suami. Jangan-jangan suami nyari lagi, nyari ganti. Soalnya umur 50 tahun lebih perempuan wis krasa. Lah tepak nang jero kamar wong loro karo bojone, sing lanang jeh manduk-manduk, sing wedok wis gobek-gobek. Jadi wedok nang jero kamar ya sing lanang mlebu arep ngapa? Ora usah aneh-aneh, neko-neko. Makanya perempuan kalau usia di atas 50 tahun malam hari itu sering menggunakan pengaman. Sing lanang teko gek ketok trengginas sing wedok cepet-cepet blonyoan minyak kayu putih. Ben aman. Sing ora mandi sing lanang sik marek kae nyeyel yo tambah remason. Sing gak mempan yo 3 in 1 labur pagoda. Ngono kuwi. Sugeng rawuh Bapak kita, Bapak wong Karanganyar.
Pak Bupati, monggo katuran pinara. Teko keri manggon panggungnya jelas wong penting. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ini wis mulai banyak napa ngarine pasang pengaman. Triinban sing ora mandi sing lanang panggah ngeyel lah ya senjata pamungkas. Parut ke brambang. Yang lanang kena parutan berambang yang balik cangkir. Akhirnya suami masuk kelompok tilawah. Bukan tilawatil Quran tapi tilawah, tidur di lantai bawah. Orang uman kasur, nyidek disempar, kepaksa turun jobo, turun balik. Nonton TV, tilawah, tidur di lantai bawah. Maunya nonton TV malah ditonton TV. Orangnya sudah tidur, TV-nya masih. Bapak-bapak wonten-wonten sing sampun ngalami nasib ngoten niku. Kayak lenger-lenger kayak wong. Aku yang ngono kuwi. Nanti perempuan usianya di atas 60 tahun, keinginannya berubah lagi, lebih baik lagi. Maka ini yang saya maksud barokah. Di atas usia 60 tahun, perempuan tidak menginginkan laki-laki tampan, tidak menginginkan laki-laki mapan, tidak yang sekedar punya jabatan dan kedudukan, tidak yang sekedar punya kesetiaan, tapi yang diinginkan adalah laki-laki yang punya ketakwaan dan kesolehan. Makasih. Gawe rangkaian kata-kata ini ya mulai tampan, mapan, jabatan, kedudukan, kesetiaan, kesolehan dan ketakwaan. Ini ki ora gampang, mulane larang. Gak gampang, mulane larang. Karena pengen murah ya mudinmu kon ceramah. Usia di atas 60 tahun. Yang diinginkan perempuan itu laki-laki yang punya kesolehan dan ketakwaan. Jadi udah sering ngingetin suami untuk rajin ibadah. Nek tangi bunyi orang nguyuh tok. Suami diajak wudhu, tahajud, zikir, nanti sholat subuh berjamaah bareng ke masjid. Suami disemangati untuk memperbanyak sedekah jariyah, sering rajin ke pengajian. Kali wong wedok umur swidak tahun lebih niku pun mulai kerasa nek arep rondo. Jadi sing dikarepke ben nyang swarga bareng bojo. Sorry Bu nggih, niki kan refresh dulu. Memang ada ukurannya. Wong perempuan itu berat badan saja ada ukurannya. Kalau berat badan perempuan itu antara 20 sampai 30 kg namanya gizi buruk. Kalau berat badannya 30 sampai 40 kg kurang gizi. Kalau 40 sampai 50 kg kurung. 50 sampai 60 kg baru ideal. Ora usah ayam sakmono gedene kok ya. Ya sama mungkin 60 sampai 70 kg lemu. Kalau 70 sampai 80 kg baheno. 80 sampai 90 kg montok. 90 sampai 100 kg semok. Di atas 100 kg gapura kecamatan. Makanya ya leseh nom-nom ini ki aja do kemayun nduk, aja do kentir. Ayu pancen seh nom seh kenceng, disawang ya nyenengke wong. Iso nek wis tuwa kaya mburimu ki medeni wong. Lah dadi kok cepet mulai mengguri. Lah kuwi. Kaya kuwi dadi musuh. Wong lanang ya padha. Sing nom gagah-gagah sehat-sehat ngene iki. Sok tuwa wae. Trimo monggo wae untumu merotoli kabeh. Mula jodoh kementus. Wong wedok yo ngono ukurane, Nduk. Kalau usia masih di bawah 20 tahun nggo rebutan, ibarat bola sing nggo main sepak bola. Bal siji nggo rebutan wong 22. Pelayan godak-godakan jongkrok-jongkrokan saduk-sadukan, sengklang-sengklangan rebutan bal siji. Tapi nanti perempuan kalau usia udah di atas 30 tahun berubah jadi bal voli. Sing rebut kari wong rolas. Di atas 35 tahun berubah meneh jadi bal pingpong. Kari wong pira? Loro paling akeh papat nek maine double. Lah nek perempuan di atas 40 tahun usianya wis berubah meneh jadi bal golf.
Mari wong piro? Wong siji wae ditempar kok balik. Teyer. Waduh kok ilang balik, ora ngurus. Biyene golek bal meneh. Harus golek kalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau laki-laki nggak gitu Bu, laki-laki itu identik dengan istiqomah. Istiqomah di sini artinya bukan istri tiga dikontrakin rumah, bukan. Tetap dan tidak berubah. Keinginannya laki-laki itu tetap tidak berubah. Nggih. Bangga kalau bisa istiqomah. Laki-laki di bawah usia 20 tahun yang diinginkan adalah perempuan yang muda dan cantik. Nanti laki-laki usianya di atas 30 tahun yang diinginkan adalah perempuan yang muda dan cantik. Tetap gak berubah mana. Laki-laki usia di atas 40 tahun yang diinginkan tetap perempuan yang muda dan cantik. Wong lanang ora lenye-lenye. Ora pelin-pelan, tetap istiqomah kok. Usia di atas 50 tahun ya tetap yang diinginkan yang muda dan cantik. Jadi laki-laki itu nggak ingin kok istrinya jadi pejabat ini, jadi pegawai ini, jadi karyawati ini, jadi wanita karir macam-macam. Enggak, yang diinginkan ya pokoknya. Loh, kalau saya jujur, istri saya larang kerja, nggak usah nyambut gawe. Saya cari istri bukan cari pesaing kerja. Saya cari istri untuk dampingi saya, untuk mendidik, merawat dan mengasuh anak-anak saya, bukan cari pesaing kerja. Nah, kalau istri saya kerja, apalagi penghasilannya lebih gede daripada saya, kalah saya. Ini aku butuhnya arep njaluk ora wani. Kalah penghasilan, rungokke wong lanang. Wong lanang kok penghasilannya kalah karo sing wedok. Wih, dadi keset ya, Blok. Kadang-kadang penghasilan ini murni wong lanang sing nyambut gawe. Ngono wae sik kalah kok karo sing wedok. Ana lho wong lanang iki pola eleh nyambut gawe ra karuan, entuk duit kabeh diwenehke bojone. Nanti sing lanang arep tuku udut ngemis-ngemis nang gone sing wedok. Wonten-wonten wong lanang ngoten niku. Iku jenenge wong lanang. Wong dene sing nyambut gawe polahe ra karuan kok duwe diwenehke wong wedok kabeh. Kaya ora ngerti wae, duwe kuwi nek kadung mlebu nang gone bendahara umum. Metune. Dungu blok. Iso ketokke kudu gawe proposal dis. Aja wenehke kabeh ya, sebagian disimpen dhewe, Pak. Lek ana kebutuhan sing emergensi darurat ora usah njaluk bendahara umum. Makanya kopiahmu ini didesain ono selempitane. Ini dimanfaatke. Bisa ini mumet kan lumayan. Neng yo hati-hati, mulai iki kok jelas oke operasi kopiah. Nah perempuan nanti beda ya, laki-laki itu istimewa. Nah ini perjalanan. Makanya Isra Mi'raj itu kan sebuah perjalanan. Secara harfiah Isra itu artinya perjalanan malam hari. Wah apa ae pokok melaku bengi-bengi kuwi Isra, termasuk nyira kodho golek jajan. Sapa ngomong maling kowe? Isra. Jadi misalnya Pak Bupati kok tindak dalu-dalu melampah terus panggil warga pontang leti, padahal badhe nyang warung. Ndak pundi Pak Bupati? Isra. Isra. Kalau secara istilah perjalanan yang dilakukan oleh Rasulullah atas izin Allah dari Masjidil Haram di Makkah ke Masjidil Aqsa di Baitul Maqdis Yerusalem Palestina. Ini berarti perjalanan darat, perjalanan yang arahnya menyamping, horizontal. Ini simbol ibadah muamalah, ibadah sosial, hablum minan nas. Kenging napa Kanjeng Nabi kok mboten langsung diunggahke keng Masjidil Haram Mekah, langsung Sidratul Muntaha. Kan saged mawon. Wong tujuannya nggih arep munggah. Kok kendel dijalankan horizontal dulu ke Masjidil Aqsa dulu. Padahal umpami langsung minggah nggih saged. Allah Maha segalanya kecuali Maha siswa. Loh ini diantara hikmah ini ku hablum minan nas, ibadah muamalah, perjalanan yang horizontal. Ini penting. Lah Mi'raj niku gampangane maknane secara bahasa munggah. Munggah apa ae Mi'raj.
Kaya kula niki wong nggih mikrot. Makanya ibu-ibu leh nawani garwane jangan terlalu vulgar. Pak, mikrot ora. Yo mikrot. Maksudnya mikrotnya benake genteng. Udan-udan gentengnya bocor. Apa benake anten? Yo antene TV, yo antene dhewe. Perjalanan secara istilah, perjalanan yang ditempuh Rasulullah atas izin Allah dari Masjidil Aqsa di Palestina, di Baitul Maqdis, naik ke Sidratul Muntaha terus ke Mustawa. Ini kan berarti ke atas, arahnya vertikal, simbol ibadah mahdoh, ibadah ritual, hablum minallah. Tugas ganda manusia, kewajiban ganda yang nggak boleh dipisah. Karo-karone kudu ngono lho. Ya hablum minanas, ya hablum minallah, gampangane ngoten. Mboten entuk salah siji, kadang ngono to, urusan karo manusa ku apik, karo dulur, karo kanca, karo tangga, karo sapa-sapa sae. Ajer serawung ya dulur membaur grapiak semana, ya seneng tolong ya lomo, ning ngaku Islam tapi ora gelem salat. Wonten mboten? Mosok. Bulan Ramadan ya ora gelem poso. Ning ngoten niku mboten bener. Utawa sebalike, oh apik ya salat ya poso ya zakat ya haji, ning karo dulur ora rukun gara-gara warisan. Wonten mboten? Mriki nggih wonten. Jenenge sapa karo sapa? Karo tangga ya gara-gara leh nyumbang wae duwe gawe iki lho, leh baleke ora imbang ngono ku ya ora rukun. Wong aku 200 kok balik 50. Wonten mboten ngerti? Akeh ya. Kok nang dindi kok kathah ngoten iki. Ya panjenengane ya mbok salate apik lho. Leh takbir medeni wong, nembe takbiratul ihram kok sing keplayu. Leh maca nggih fasih auzubillahi minasyaitonir rajim. Walatut. Dadi nggo maca iki lambe ilat sak indil-indile protol kabeh. Rukuke suwi, sujud iki sekali sujud iki bathuk mentol telu. Sujud pindho mentol 6. Poso bendino, iktikaf gak mulai-mulai nganti bongkong entek. Budal haji tiap tahun, berangkat umroh seminggu ping 5. Iso main Mekah. Nanti mau main Karanganyar. Ning ora akur karo sedulur, ora rukun karo tangga, percuma buat ibadahnya. Makanya niki ya Isra, ya Mi'raj. Niki nek cara perjalanan tembang nggih karyane Sunan Giri sing judule Lir-lir nih kok. Kula baleni meneh. Insyaallah pun sami apal Karanganyar. Lir-lir niku filosofi yang luar biasa. Saya setuju banget kalau diangkat kembali, dipopulerkan kembali, diviralkan kembali oleh grup-grup sholawat, grup-grup hadrah. Karena itu tembang yang penuh filosofi tinggi, kandungan maknanya luar biasa. Masa iki ora kok cah cilik diulangi sing bojo galak, sing tali kotang, sing tali kathok. Tembang, nyanyian, lagu itu membentuk karakter, jangan diremehkan, jangan disepelekan. Mohon maaf ya. Ya kalau kayak tembang ini ler-ler, terus luku-luku, batok, cublek-cublek, terus gundul-gundul, acur, ngono kuwi api. Lah kadang boten ngapunten nggih. Ini saya melakukan penyelidikan dan penelitian. Banyak tembang anak-anak itu yang nggak mendidik. Menurut saya loh, boleh kan pendapat pribadi. Masa anak masih kecil kok udah diajari serong ke kiri, serong ke kanan, tralalalalalalala. Padahal dalam Islam itu pendidikan dasar harus ihdinas shiratal mustaqim, tunjukkan jalan yang lurus. Nah kok diulangi serong ke kiri, serong ke kanan. Gedene anakmu jadi pelakor. Ngapunten. Anak dididik kurang ajar sama orang tua. Kayak lagu ini, ayo disaut ibu. Pada hari Minggu naik delman istimewa. Orang ini bapaknya kok dilungguin. Anak diulangi kurang ajar. Makanya anakmu dong terunjangan dan melunjak, kurang duwe adab. Kalau di Delman duduknya di depan, orang di muka.
Kadang diajar menghayal, diulangi menghayal, tukang ngelamun. Bintang kecil amat banyak, aku ingin mustahil. Nyata manusia nggak bisa terbang, apalagi terbang dan menari. Nek ngalami lo piye? Sehingga anakmu jadi penghayal, jadi pengelamun. Isone mau andaikan, jikalau, seandainya, andai kata. Isone mek ngono, oh andai kata, seandainya aku jadi Anwar Zahid. Enak banget ngomong 1 jam hasilnya wis ketok. Jadi anakmu mengiso mengandai-andai 1 jam wis ketok, apa maneh ditambahi bupati. Jadi tambah kan rawuh ten majelis ngeten iki barokah. Kula di berbagai kesempatan nggih ngaji bareng kali kepala daerah, kali Pak Bupati ngoten niku. Ya alhamdulillah didongano sareng-sareng. Periode berikutnya kepilih meleh wenteng. Malah rata-rata tapi ya rata-rata nambahi sangu rata. Nah, untuk sing mboten nambahi biasanya terus mudhun dadi ketua RT. Biasanya sekarang ya, pilihan ada di tangan beliau. Pengen kepilih meneh apa pengen jadi ketua RT? Nah, pon, ini banyak kok nggak mengajarkan kebenaran ke anak. Kalau ngapunten nggih, kadang anak diajari hati kotor. Aku balonku ada rupa-rupa hijau kuning merah muda meletus balon hatiku. Balon meletus ke hati sangat kacau. Tuku maneh piro regane. Akhirnya anakmu hatinya gampang kacau. Mulai sini juga ngulangi sabit qalbi ala dinik, tetapkan hatiku pada agamamu. Lah kok gampang kacau? Balon meletus piro regane. Kok akhirnya anakmu ngadepi masalah opo kacau hatine. Gagal panen hatine kacau, kehilangan duit hatine kacau, dicelatu bojo hatine gampang kacau hatine anakmu gak tetep blang. Terusane iki mendidik serakah. Balonku tinggal ku pegang medit tuh gitu. Balon kok dipegang erat-erat. Berarti digawe dolanan koncone ora entuk kuwi. Akhirnya nggak mau berbagi. Kowe arep nyalon apa-apa ya ora ngarah dadi. Anakmu kudu pinter berbagi loh, berbagi kesejahteraan. Tugas pemimpin itu kan pelayan masyarakat, berbagi manfaat. Ngono, lah nek dipegang erat-erat itu berarti kan dipek dhewe to. Dadi pemimpin tukang korupsi anakmu sing gedene. Ngono lho, itu ono filosofine, makanya aku gak seneng lagu ngono. Tak pelajari kok sing elek iki. Kadang anak masih kecil dididik bohong, diulangi ngapusi, roto sa Indonesia iki. Bocah sok bayi di pangku sampai ditebangke, tepok ami-ami. Siang kalau malam ngapusi. Masa ngerti ku bayi ki yo siang mimik susu, kalau malam yo mimik susu tetep. Nek siang makan nasi, kalau malam mimik susu dudu bayi bapake. Bayi tuwek. Malah kadang-kadang ada tembang yang menurut saya pelecehan, perlu direvisi. Kayak ini, matahari terbenam, ironinya hafal kabeh loh saya Indonesia. Padahal ini pelecehan menurut saya. Boleh kan pendapat pribadi. Terus terdengar suaranya. Terus berikut. Stop.
Saniki penjenengan mendel, pun cep penjenengan mendel. Saya yang nyanyi terus saya tunjukkan di mana letak pelecehannya. Tolong jenengan mendel. Matahari terbenam, hari mulai malam. Bukan terpesona sama suara. Wong tak kongkon nyimak anune malah menikmati suara. Nah, kepenak ya suaranya. Ora penak ya ora laris. Larang ah. Ya pengen murah yang mau dini. Ya aja sambat larang, ngoke. Rupa iki nggawa rega. Klambine padha, modele padha, bentuke padha, kaine beda, regane yo beda. Klambi ceramah yo ngono. Antri ini lo subuh yang tahun, ya pengen cepet ya RT-mu ini teko, orang usah antri bisa, Bon, ini matahari terbenam, hari mulai malam, berarti ini ghurubus syamsi, matahari terbenam, wayah maghrib kuwi mestinya yang terdengar suaranya wong azan, lah kok terdengar burung hantu, wong azan dipadake burung hantu. Kata-kata ini lu ora masuk akal. Masuk dengar burung hantu suaranya merdu. Mulai kapan burung hantu suaranya merdu? Wong bento lo ngerti nek burung hantu ki medeni. Suarane menyeramkan kok merdu. Merdu suara azan iya, tapi wong azane kok dilokke burung hantu. Pakai azane kene sisan kok. Ya azan model endi? Gak bener. Direvisi. Ganti ngeten mawon. Matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar orang azan, suaranya lantang. Allahu Akbar, kok Allah Maha Besar, aja kok sekali bagus. Nah, Bon. Allahumma sholli ala Muhammad. Lir-ilir. Ilir niku kipas. Nah, kipas niku ilir. Ilir niku kipas, kipas niku ilir. Ilir niku ayo kita bareng aja. Gerakannya kan menyamping, ini kan mantingali. Bakal sate ini kok leh ngipasi ngiwan dengan kewan apa ono bakal sate ngipasi kok gerakannya vertikal mengisor mendur mau iki sing ngabul-ngabul ora mung buluke sate sakelek-kelek apa mana wong yang ngentut pisan mau ulet iso dadi sate rasantut iki nek sik nom-nom ngene iki lho sik kaya ilir polahe sik ra karuan sik ngiwa ayo to ngiwa maju barengi banderono isek ngiwa maju ngalor ngetan ngobat loncat morat morak mosak riwa mondar nibo kalang golong jungkir wes kono penak kari terus iki ngamalke ora mung P4 ning P40 pergi pagi pulang petang koyang bayungan pontang panting pantat panas pinggang pegal perut perih pala pusing beringas beringis belirak beliri pelora pelorok penjelak penjelik peletak peletik penculat penculot pramprem prat pret penghasilan pas-pasan pengeluaran pol-polan potongan pirang-pirang pajak pungutan premi paketan pulsa lha akeh wis lho ngapalno sik ben larang kok ceramah yang terima maca ayat diterangno, hadis dijelasno ya akeh sing iso. Tapi lek model ngene iki angel. Mulane larang kok kowe ora melu nyumbang. Meneng ora usah kakek ngomong. Arep nambahi meneng. Allahumma sholli ala Muhammad.
Apa yang dicari? Ring-waringi polahe ndak karuan kaya kipas. Ternyata orientasi hidupnya cuma dua, sing dipatosi mung kalih. Siji, tandure wus sumilir tak ijo royo-royo. Jadi simbol kemapanan ekonomi. Tandur sumilir tak ijo royo-royo. Tanaman yang hijau subur siap panen. Kuwi urusan weteng. Departemen Perbadokan. Sing nomor kalih tak sengguh penganten anyar. Niku kelancaran reproduksi, tak sengguh pengantin anyar, semangat pengantin baru, kuwi urusan ngisore weteng. Apa rene tak judono kowe? Kayakmu tak gawene contoh. Wis karuan kok apa kuwi? Lah bocah lek sik enom yo ngene iki modele. Dadi uripe mek mikirke jago. Wite jago mulai metu kandang nganti mlebu kandang meneh sing diurus rame weteng karo ngisore weteng. Nek gak golek panganan, nggo dadi babon, mleteri dara, pepetke pager, darane mapan diunggahi gasak jebret. Lha iki jagone nek kene iki. Bola aja mengilir niki nembe Isra niki. Terus dikongkon dadi bocah angon. Woi. Mula kalimatnya bocah angon penekno blimbing. Nyapa kok gak jangan penekno kates kuwi. Kok ora ngono, kok blimbing. Apa katesnya penyet? Kon dadi bocah angon. Loh, angon apa? Ya minimal angon awake dhewe. Zahiran wa batinan, mulai ujung rambut yang bahasa Inggrisnya the unyeng-unyeng sampai ujung kaki the tungkak. Kudu dingon kabeh. Orang-orang sukses adalah orang-orang yang tukang angon. Tidak ada nabi yang diutus Allah kecuali pernah dilatih angon. Saurunge angon umat yang bernama manusia dididik dan dilatih angon kewan se. Termasuk Kanjeng Nabi kuwi angon wedhus. Allahumma sholli ala Muhammad. Pokoknya sekujur tubuh ini kudu dingon. Pemimpin itu tugasnya kan angon. Masing-masing kita dalam skala kecil kan pemimpin toh. Dalam skala mikro, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati al-hadits kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe kamando-mando ngerti artine. Nek urung ngerti yo aja ngene-ngene. Bingung ke penceramah. Penceramah ngingeti jamaah tujuannya mengukur tingkat pemahaman. Wis paham apa urung? Nek urung paham diterangke neh, jelaske. Nek wis paham dilanjut ben ora ngentekke waktu. Lah teko ndi ngertine? Teko sikape. Nek mantuk-mantuk oh berarti paham. Nek urung paham kan gomblong. Lha iki masih tak waca Arabe kok dekne sing ngono. Tolong bro ya, nek goblok aja macak pinter. Bingung ke wong. Masing-masing dari kita itu pemimpin, paling tidak memimpin awake dhewe lah. Sekujur tubuh ini kudu dingon. Pertama, otakku, pemikiran kita, pikiran kita. Ini yang membentuk karakter, harus dingon nggih. Mutafakkaru fi khalqillah. Berpikir tentang ciptaan Allah. Mesti engko entuk ilmu, mesti engko entuk hikmah. Karena angon otak ya, otakmu kuwi. Aja mbok mikir sing ngeres-ngeres. Makanya akhirnya kakek mikir ngeres ya rupamu jepluk. Terus penglihatan, pandangan ini juga harus dingon untuk memandang Al-Quran, memandang ayat-ayat kauniyah ciptaan Allah. Ngono dingon nggih. Dingon matamu iki. Dingon aja mbok ngincengi wong adus. Keculek mbok. Sedaya pun nggih telinga nggih lesan niki tutuk niki dingon nggih cangkem. Aja anggere jeplak. Yo dingon Bu, nggo maca Quran, nggo dzikir, nggo selawat, aja mbok nyelatu bojo wae. Bojo iki rungokke to, suamimu surgamu.
Ridho Tuhanmu tergantung ridho suamimu, maka jangan sering kau celatu. Ya kok yang dicelatu bojo dadi ini yang koplak ngene iki. Zaman seneng lek dadi bojone wong koplak. Ngono, bojo rawuh kan nyambut damel, sambut dengan wajah cerah, senyum indah, sikap ramah. Itu bernilai jihad, bernilai ibadah. Ngoten nggih? Nggih apa? Wong bojo lagi teko no wedok wis pasang wajah angker. Wajah horor setelan. Sing lanang teko sing wedok langsung lambene linci. Cangkem irung bathuk ngelumpuk. Oleh duit ora. Ora entuk duit ora usah turu omah, balik turu gerdu kono. Engko bengi kelon ambek kentongan. Sing lanang duwe, sing sapa ambek ketap. Wis atimu lara, pikiran sumpek ra entuk duit malah entuk dosa. Jadikan suami sebagai ladang pahala. Pulang dapat duit, nggak dapat duit disyukuri, alhamdulillah. Nyapa kok alhamdulillah? Ya alhamdulillah bojomu iso mulih. Umpama bojomu keliru iso salah mlebu omahe tanggamu kok. Nek lali piye? Mula ketok bojo tekan ratan ngarepe omah kae alhamdulillah ingon-ingonku wis teko. Dadi ben ora meletak lambene sing maido sing ngelokke wi ya nggo selawatan kok. Bojo tekan latar halaman rumah disambut sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cepet bukake lawang. Engko bojomu mlebu omah sret sambut meneh. Orang ngira gegeran. Ayem tentrem bojomu mesem lewat sret ngomong sithik wong edan. Dijogo. Yo nggo ngomong sing manfaat sing nyenengke. Tangan ya dijogo, dingon. Untuk membantu sesama, menolong yang lemah, untuk sedekah, nyangoni kiai, baru yang tangan jenenge. Ojo nggo tuli bokong ae. Utes wong. Minimal nggo nyekel tasbih. Mula wong biyen moh ninggal tasbih, masalahe ben mentas kabeh, tuntas kabeh, tatas kabeh. Tasbih netes kabeh, mentes kabeh urusane. Engko lek tangan nyekel otomatis muter kok. Lek kabeh muter nang tangan, lesan otomatis gerak wiridan. Sumiyati. Akhirnya ndata rondo sak kabupaten. Ya Allah. Sikil ya dingon. Bu. Anak-anak kita itu biar nggak jadi seperti mereka. Mulai kecil Bu. Lah ya pengen seneng sing kaya sebelah kene ta timbang sebelah kene. Nggih Bu nggih. Sebelah kene aja disepeleke sing ngarep vokal, selawatan. Angon lambin, sing gurine iki angon tangan, nggo ngeplaki rebana, ben ora ngeplaki pake. Ini pengalian kok ini. Kebijakan para wali seperti itu. Tanganmu banggo nyengkile nggo ngeplaki kancamu, nggo ngeplaki rebana. Ngono makane lek dilakukan selawatan ngeplaki rebana, bid'ah timbang ngeplaki ndasmu. Ini nyatane bocah yo apik dadine kok. Ayo takoke Pak Polisi, takoke Pak Tentara kae. Apa tahu terjadi tawuran antar grup sholawat? Ora ono bar nabuh rebana kok terus ora ono. Nyatane dikake ngaji kae ceramah yo do mirengke apik. Sing sak kene, lho sing kene iki. Kadang Bu, itu salah kita tanpa kita sadari. Kita itu kang syutingnya aja pencilaan gue. Malah di syuting GR malah. Bu ngapunten.
tanpa kita sadari kadang orang tua tuh menanamkan karakter yang keras ke anak-anak tanpa disadari. Contohnya ngeten, Bu, jenengan nuju umbah-umbah di pakaian kotor nglumbruk sak pirang-pirang. Umbah-umbahe manual ngucek gawe tangan. Wong kene nang tawang mesin cuci. Lah wong katok bertinggo ndahut tok di mesin cuci yang ngerusak mesin. Jadi obyek-obyek nek perlu nganggo sikil ngene. Ngerti mal kaya ngono. Jenengan pas umbah-umbah manual itu tangan terus gak ada anak istri saya alit niku. Dikit-dikit moro ning sandinge jenengan. Niku mesti ra dikongkon ngalih. Alasan yang ganggu semua belah ngongkon ning ngalih lho, pakai kekerasan tanpa disadari. Ngalih, nyapo ngrepoti wong nang guyang banyu raimu. Jangan salahkan siapa-siapa kalau nanti besarnya anakmu dadine ngene-ngene iki. Ngono kuwi. Ambek kiai cangkeme wani. Makane ibuke kok lara digawa nyang dokter, entuk obat terus tekan omah urung diombe. Lek nek kok mesti ya kasar, keras. Bu, obatnya diombe. Urung nak ibu cangkeme pae. Diombe ra gelem ngombe tak lotek cangkemmu. Pengen waras apa pengen mati? Ya eling biyen tak guyang banyu raimu. Padahal kalau ibu mau berpikir jernih ya, anak nyedak kepingin belajar umbah-umbah, pengen tahu triknya nyuci baju dari ibunya. Nah ibu cerdas, arep ngrewangi anak pinter kayak ibab dewe, seni banyu kayak gombal. Anakmu lak tiru, ibu yang ucek-ucek anaknya melok, cek-ucek. Ibu yang ngopi anaknya, ya. Ini kok anakmu gede nih sudah jadi tukang laundry. Boten, gedene anakmu iso duwe perusahaan tekstil. Masa kecilnya harus mempelajari jenis-jenis kain kok. Ngono lho. Bapak juga gitu. Dandani sepeda motor, apane ngoten diutak-utak dua anak lanang cilik untuk moro. Mesti lagi kok ngalih kok nyingkre. Ya kasar bisa nyingkre, yo ngrepoti wong tuwa samplo setang geblak. Jadi kok anakmu gedene yo kasar. Jadi ini ngene iki lho. Karuan dikai contoh karo Gusti Allah jelas ngene iki tadi. Padahal sesungguhnya anak itu pengen belajar dari bapaknya tentang trik mendandani sepeda motor. Iki lek bapak cerdas, tukang servisnya teko arep ngewangi bapaknya kunci Inggris, obeng tang. Gedene anakmu kok iso dadi bengkel direktur perusahaan otomotif. Bakat dan potensi anak itu sebenarnya sudah bisa dideteksi mulai kecil dan dimunculkan Allah. Orang tua harus peka dalam membaca potensi dan bakat anak. Aman dua anak cilik senengane main tembak-tembakan. Nah, iki bakate lek tentara polisi. Minimal hansip minimal. Untuk anak cilik senengane main suntik-suntikan, cus sampai dikir. Ya, ini dokter iki paling gak perawat. Kudu wong tua kudu peka. Anak sik cilik senengane ulek-ulek linggih, sik maling iki dawet. Kudu waspada. Lha ngene iki dadi. Ya Allah, makanya nggih, Bu. Walaupun anak modele kaya ngene iki. Tetep wajib dicintai, tetep wajib disayangi. Gak oleh pilih kasih. Engko baik anak kuwi pinter maupun goblok. Baik anakmu nurut maupun dablek. Tetep wajib disayang, ora oleh pilih kasih, Bu. Mergo padha-padha amanah saking Gusti, padha-padha titipane Gusti.
Nyaut bos sing banter, anak pinter ya titipane Gusti. Anak goblok ya titipane Gusti. Anak sing nurut ya titipane Gusti. Anak sing ndablek ya titipane Gusti. Anak yang berprestasi ya titipane Gusti. Yang tidak berprestasi ya titipane Gusti. Nggak boleh pilih kasih. Biasanya orang tua kan, terutama ibu, lebih sayang, lebih cinta dan lebih perhatian ke anaknya yang nurut, yang pintar, yang berprestasi. Disayangi, dicintai, dibangga-banggakan, dicerita-cerita ke tanggane. Alhamdulillah dek, anakku 5 saiki wis dadi wong kabeh. Manene ya ora ono sing dadi cempe. Sing barep kae dadi DPR RI, Komisi C. Nah sing nomor loro iki dadi dokter spesialis jantung. Bayarannya wis akeh wong dokter spesialis. Anakku sing nomor 3 sing tengah sing ganteng kae dadi bupati. Ayo maneh ra karuan anggere ketemu kiai yo nyangoni kae. Lah anakku sing nomor 4 iki dadi polisi. Wis Kapolres ping 3 iki dilungkas munggah pangkat kombes. Sing mburi dhewe ragile kae pemborong. Dibangga-banggakan. Sementara anak yang gak nurut ya goblok ya gitu. Wong sekolah iki lho. Peringkate iki sejumlah muridé. Muridé 36 ya peringkat 36. Ya iki contone. Wes gak nurut, gak berprestasi, wih dibenci, dimusuhi, dianggap ngisin-ngisini. Kok lali to nek kuwi titipane Gusti Allah. Gak oleh ku ya. Dadi nek sing pinter, sing nurut, sing berprestasi disayang, dicintai, dibanggake. Sing gak nurut, sing bodoh, sing ora berprestasi terus dibenci, dimusuhi. Ngono ku wong tua dosa. Ora. Kaget yo biyen. Lah ono sing ndoweh ngene. Ya gak ngono ora melek. Zaman iso kok ngomongi wong kok wonge turu. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak elengke yo. Justru kadang-kadang malah anak yang berprestasi itu nggak sempat berbakti kepada orang tua karena sibuk dengan pekerjaan sendiri, sibuk dengan urusan sendiri. Malah yang berbakti ngrewangi, ngancani, ngopeni wong tuane nek wis sepuh malah anak-anak sing ora berprestasi ku. Senenge. Lho, ayo nek mboten pitados, saiki tanggi panjenengan sing pun sepuh-sepuh nika mang titeni rata-rata sing ngopeni, sing gemati, sing ngrawati, sing ngrumati yo anake sing ora berprestasi. Soale pancen anak nek ora berprestasi kan ora iso nondi-nondi. Yang berprestasi sibuk dengan pekerjaan dan urusannya sendiri yo. Cobi wong tua gak entuk lho kadang terlalu membanggakan salah satu anak, dibangga-banggake, digadang-gadang. Kae entuk Bu. Aku sok nek tuwa yo melu anakku sing iki, ora melu liyane. Wis pokoke yo melu anakku sing iki, wong anakku sing iki gandolane ati. Anak sing didadekke gandolane ati ngono ku malah nglarake. Ati. Syukur. Diwalik ambek Gusti Allah. Lha saestu niku mesti kecewa wong tua, terlalu membanggakan salah satu anak, jaga ke salah satu anak. Pokoknya aku nek tua yo melu anakku sing iki, si anakku sing iki pokoknya gandolane ati ngono rata-rata. Begitu sepuh ternyata yo sing ngrumat malah sing biyen dimusuhi gak berprestasi kuwi, sing ngopeni. Wong bocah nek ora berprestasi ngene iki, sik cilik wis ketara to Bu. Timbang kon sekolah seneng meme gabah. Timbang kuliah milih garap sawah. Timbang belajar seneng blonjo.
Mula ibune blonjo siap ngeterke, ibune nyang pasar siap ngeterke, ibune nyumbang siap ngeterke, ten pundi mawon siap dampingi. Sing berprestasi ra iso, sibuk. Ana sing gak berprestasi mbok ibune lara ning rumah sakit nganti 3 wulan, ikhlas nunggoni ora ngersula malah seneng entuk kacang, entuk roti, entuk jeruk, entuk rambutan. Lah sing berprestasi kae mung SMS-i, nelponi, WA-ni, BBM-i, mohon maaf gak bisa pulang, gak bisa jenguk ibu di rumah sakit karena ada meeting, ada rapat mendadak, ada proyek baru. Soalnya jadi bupati, jadi malah kadang lho Pak darurat riyo-riyo ora entuk cuti ngono kae, ora iso sungkem nang gone wong tuane. Sing sungkem diciki sapa? Ya sing ora berprestasi. Isu wis demek-demek. Cuma yo ngentekke jajan. Mangkane anakmu dongake ben goblok ae ya. Nggih, tapi nyuwun tulung sanget nggih. Sing rumangsa ora melu nyangoni ra usah cerewet. Nyuwun tulung sanget. Wong sing arep nyangoni lho mung ngono. Menengo. Woi. Lah bocah angon kuwi kok napa? Penekno. Meneki mudhun apa munggah? Jadi wong urip kudu munggah terus derajate. Hari ini lebih baik daripada kemarin. Terus kudu ngono. Aja nganti gaplek keringkilan, mundak tuwek, mundak tuwas-tuwas berabas kakean nampas ngono kuwi aja. Kudu munggah. Lah menek blimbing. Mula mari mantun ilir-ilir ki horizontal terus vertikal, menek munggah. Sing dipenek kok blimbing, ya niku simbol. Kalau ditarjamah bit tafsiril ota'atu ilmaduhi blimbing kuwi buah sing rata-rata blingire 5. Nggih mboten. Kadang-kadang nggih wonten sing 3, soalnya sing loro dikrokoti cah iki. Ditarik telu. Dadi mangkane lek duwe blimbing wae akeh gembel kok do proa kabeh iki tersangkane ngono. Lah bengi iki aman bengi iki. Wong enak kene. Lah 5 kuwi biasa diotak-atik mathuk iki tafsir otak-atik mathuk mawon. Rukun Islam pinten? Salat fardu pinten? Ngono Pancasila silane pinten? Salat fardu. Kanjeng Nabi leh menjemput perintah kewajiban sholat ini langsung menghadap Allah naik. Yang perintah-perintah lain cukup di bumi lantaran malaikat Jibril. Ini saking pentingnya. Aslinya kewajiban sholat fardu itu sehari semalam 50 kali. Diwajibkan 50 waktu aslinya. Akhirnya untuk diskon, kortingan, dispensasi 5 kantun gangsal sedinten sedalu. Itu atas usulan Nabi Musa. Waktu itu Nabi Musa wis mati. Jadi sholat aslinya 50 mengkarek 5 usulannya wong mati. Lho gitu. Ini mergo jasane wong mati. Nabi Musa nalika semanten pun mati kok kepanggih ruwe Kanjeng Nabi diusuli boten kuat umat jenengan sedenten sedalu ping 50 umat kula sing rasa-rasa mawon boten kuat nyengan wangsul njaluk kortingan njaluk dispensasi. Nabi Musa sing usul wong mati kuwi ngono kok jarene wong mati ra iso nyapo-nyapo dikirimi donga ora tekan ora ngene ora ngene wong goblok wis ngono. Kowe nek ora ana jasane wong mati kowe salatmu sedina suwi wajib ping 50 apa gak nyonyor kowe. Hari 5 jasane wong mati kuwi. Kowe ora tau keterangan model ngene iki. Marang ngene. Kok iso mulane nggih kula pesan kula lek golek guru, golek ustaz atau kiai kanan. Aja golek ustaz atau kiai kiri aja. Kanane maksudnya piye? Yang iso maca kitab kuning. Kan macane kok tengen. Ku jenenge ustaz kanan. Ana ustaz kiri iki sing diwaca terjemah. Iki buku terjemahan kuwi macane kok kiwa ngono. Iki ustaz kiri. Nek
ketua tanfid, ketua suria, kelompok kiai-kiai ngoten niku ya ustaz kanan kabeh. Belajarin nang pondok pesantren, mulai belajar tartil mubtada, khobar, hal maf'ul mutlak dipelajari kabeh ora sembarangan. Ngene aku ya ono pinter kaya apa nek ustaz kiri sudi. Aku saya tetep panggang nurut manut mantep Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Bisri Syamsuri, Mbah Fasbullah, ini ustaz kanan kiai kanan kabeh. Ustaz kiri ini ya, pokoknya ustaz kiri paling bergurunya nggone Syekh Google radhiyallahu anhu. Orang barokai. Minum dulu. Ngelek kan, mobil. Ada kuli bangunan. Mobil. Dan sewu Pak Bupati sabar nggih gak ada hingon-hingon mobil. Muga tatak bupati ini. Telat. Loh sekarang tinggal 5 kali sehari semalam, sehari 5 kali kalau ngene-ngene iki dirubah jadi 5 hari sekali kok. Jadi ropelan modelnya sholat usul li fardhu subhi wal duhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala. Ropelan. Jadi lek takbiratul ihram langsung double 5. Allahu akbar bar. Rukuk ya langsung pisanan 5 tul jendit. Angene cah kocok. Mula lunyu penek ono, penuh perjuangan dan penuh rintangan. Orang untuk bisa menek dan sampai mendapatkan blimbing 5 tadi itu lunyu, penuh rintangan. Semuanya melalui proses. Orang sukses itu pasti berproses. Untuk menjadi kupu-kupu yang indah, itu awalnya ular saja. Lah Pak Bupati iki anggitmu terus moro-moro dadi bupati ngono. Kok nyimut. Yo berproses awale yo. Nyangoni kiai. Pegawai biasa sih. Bertahap dadi bupati anggitmu gak nganggo proses lho. Enteke bondo yo akeh. Lho ora akeh piye anggere ketemu kiai pengen entuk barokah ya terus. Ngapunten Bu ya kesel Bu ngadeg terus. Takoke bojomu ngadeg terus kesel ora. Pon diteruske mboten niki. Nah, mula liringan 5 nek tafsir otak atek madhok mah. Tapi lek dikaitkan dengan nasihat-nasihat dalam Al-Qur'an yang terdiri dari 5 rangkaian. Iku kathah lan jenengan maca Qur'an menemukan banyak. Nggih. Wis gak tau maca Qur'an ya wis nyauto nggih lho urusane ben cepet. Lamakan nggih? Nah, nek ngono kan jelas. Maksudnya jelas goblokmu. Jadi nesu ya biyen. Ngapunten kula ngomongnya kasar, ngapunten. Jenengan nek pengen halus nggih kapan-kapan ngaturi kiai bangsa halus mawon. Kecil lho ndawan. Kathah niku, lah Quran niku ya pedoman kita. Sayangnya wong tawang kene iki akeh sing wong iso maca Quran. Sapa ngomong nyek? Ya roh nek ora roh ya ora dadi kiai. Ngapunten. Taman nesu gak karep tapi aku wani ngarani lek potonganmu iki urung iso maca Quran. Potonganmu iki lagi ngunekke Quran. Belum bisa membaca, masih membunyikan. Membunyikan dengan membaca itu beda. Membunyikan itu membunyikan. Nah, kalau membaca itu membaca. Kan beda. Membaca niku membaca. Lah nek membunyikan niku edan tenan.
Membunyikan itu memindah dari tulisan ke ucapan, itu namanya membunyikan. Nah kalau membaca, memindah dari tulisan ke ucapan disertai pemahaman. Nah selama ini jenengan wis paham isine Quran karepe piye ngono. Lah ya kuwi jenenge urung maca. Ayo ana semua saiki. Malah iya. Lagi ngunekke. Butuh tahapan menunggui. Di antara yang 5 nasihat itu saya ambil 1 saja. Itu berupa doa. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Ini 5 rangkaiannya. Taruhlah ini liringane blimbing 5 sing kudu di penek. Nah, soalnya lek nyikapi agama niku ya kadang-kadang maringi pemahaman nggone wong sing ora pati cerdas ngene iki kan perlu digiring dhisik. 5 niku setunggal. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya. Dadi wong sing syukur nikmat. Nyadari lek kathah sangat peparinge Allah. Nanti tumbuh rasa cinta ke Allah. Lewat cinta nang Gusti Allah ya ora ana kewajiban abot ya ora ana. Wong dasare mergo cinta. Mbok repot kaya apa nek dipanggil karo yang dicintai ya jerantal semangat. Nggih mboten? Nggih. Mbok diparingi sithik lek kuwi peparing teko sing dicintai ya senenge ra karuan. Al-qalil minal mahbub katsirun. Pemberian yang sedikit dari orang tercinta, pemberian yang sedikit dari kekasih itu bernilai banyak. Remeh kalau datangnya dari kekasih jadi istimewa. Jadi ana bocah lanang ngene iki ya, terus cinta karo cah wedok jenenge Sulastri. Wis ketok-ketokan Sulastri, sampai turu ya impen-impenen ketemu. Ngelindur ya nyebut jenenge. Siji dina lho, ora sengaja ketemu Sulastri. Terus Mas sampeyan, iya. Aku duwe permen Mas, arep. Iya. Dikai permen siji lho. Halah senenge Masya Allah. Permen siji saking senenge dimut saulane rantek. Yang ngemute sedelok-sedelok. Dadi samutan terus dibuntel plastik meneh. Ben ora dirubung semut. Terus disai tekan omah diadai kulkas. Esuk dimut neh adai plastik neh. Ngono, soalnya permen riwayat. Apa ora iso tuku permen? Wah iso piro regane permen. Tapi nilaine seje permen riwayat. Permen sak donya ora ono sing kaya iki. Wong iki permen merek Sulastri. Sampeyan iki nek cintanya Gusti Allah mbok diparingi sithik mawon regane ra karuan nilaine, ngono lho. Mbok paham mbok ora yang dijak ngomong ngene. Paham mboten? Paham. Dadi nek wis seneng ya mbok wayah subuh kok krungu as-shalatu khairum minan naum. Masjidmu nek subuh adane ya ngono kuwi. Mirip. Perangkat. Masjidmu ya sing adzan wis mambu kuburan. As-shalatu khairum minan naum. Sawatu-watu yang sedih. Ora aku ya ora kaget ya, mbok tawang kene iki masjid nek wayah subuh ya akeh cagake timbang wong. Cagake 48. Wonge lumek 3. Wong telu sing siji watu, siji mengi, siji mencret. Subuh isine wong remek tok. Kuwi ana filosofine kok kula sering matur to.
Makanya lek azan ya Mekah Madinah bareng kono. As-sholatu dawa, naume pendek. Kuwi tegese salate sing dawa turune pendek. Salate suwe turune sedelo. Salate akeh turune sithik. Rumokke to nek azan ke Mekah ke Madinah. Saiki ten HP kan gak ada TV ya ngono. As-sholatu khairum minan naum. Salatnya dawa naum mendek. Iki nek diarteke ra ngene to. Salat kuwi luwih apik timbang turu. Salatnya dawa turu nang mendek. Lah wong kene ora ngono. Salate ndek naume sing kedawan kualik to. As-sholatu khairum minan naum. Lha wile diarteke kan salat kuwi luwih apik timbang turu. Terus ngene kok turu kula wong tawang ya do kelon meneh. Lha kok nek wis cinta nang Gusti Allah mbok dipanggil kaya ngono ki langsung jerantalan. Dipanggil yang dicintai. Ngono lho, mula syukur nikmat. Caranya yang ada dinikmati. Jangan hanya sibuk mencari. Agar kita tumbuh rasa cinta ke Allah, dinikmati pemberian Allah. Jangan hanya sibuk mencari, rugi keploro uripmu. Ada orang yang hidupnya hanya sibuk mencari nggak sempat menikmati itu ada. Jadi boleh duit tapi nggak sempat menikmati duitnya. Nek nikmati piye wong nyawang rupamu iku diminta. Lah aku coba teko ngarep ngono iki tak kokon buase kok iki. Sing garake aku ora kolu ngombe ya perkara ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi banyak orang yang sibuk cari duit tapi nggak sempat menikmati duitnya. Kata boleh duit mawon ngelumpuk ngoten niku entuk ya ora dinikmati duitnya. Tukoke sapi malah keploro meneh menjadi buruhe sapi. Boleh meneh entuk akeh ya ora dinikmati. Tukoke sapi meneh ngono keploro sapine 10 deloken nang ganteng sapine timbang wonge. Sapine ganteng-ganteng resik-resik wonge ya kaya ula kadut. Makanya lek duitnya oke, Bapak, yo nggo daftar haji, nggo tindak umroh, ngono lho dinikmati. Urip pisan duit oke, ora duwe pengalaman luar negeri, rugi. Mutek nang desa Tawang iki desa model apa? Urip sepisan ora tau numpak pesawat, enggak pernah dekat dengan pramugari. Ayu-ayu pramugari, mulus-mulus bening-bening ora butek-butek kaya wong kene iki. Janji urip ya langsing, mboten enten pramugari gembrot. Wong gembrot daftar pramugari ora klebu. Ngapa ya nyeseki pesawat. Urip pisan ora dinikmati ya rugi. Ngono lho. Halo. Jam pinten niku. Maka ayo disawut ning ngajak terus. Jangan hanya sibuk mencari, enggak sempat menikmati. Ngoten niku rugi. Apa maneh golek wis kedisian mati lamun urip kena komplikasi karo sembarang-barang panganan wedi apa-apa ora wani ketemu sate dihindari sing digoleki malah iwak teri kasinan sithik tensine tinggi mangan cumi-cumi alergi kena sambel goreng ati asam urat kumat lagi nyedaki bojone wis disingkri najan dijamoni tetep ora iso tahi soalnya wis disfungsi ereksi karepe ping 5 ming kuat ping 1 iku wae memaksakan diri dijak mangan prasmanan kae ya wis mulai seleksi pilih-pilih coba lek sik hajiat nom-nom dijak prasmanan kae seleksi apa koleksi yang koleksi kabeh-kabeh dimploki sego njukuk 5 piring munjung, sop 7 mangkok, sate 150 sunduk, ayam dodo karo pupu, ndok puyuh 700.
Ngono kuwi sik mampir rombong soto, rombong bakso ya es degan, es jeruk, es campur, buah kabeh dijukuki ya blimbing, ya nanas, ya semangka, ya melon, ya salak, ya duku, ya rambutan. Koleksi pancen enom sehat. Cobi lek wis ngrik-ngriken ngono. Telat nikmati akhirnya wis mulai seleksi. Apa-apa dihindari ngono kae, monggo Mbah sekule Mbah sithik wae. Sop nggih niki eco sope duduhe wae. Sate Mbah nggih tesih anget sunduke wae. Jeruk Mbah kulite wae. Entuke semangka ya isine wae. Dimut ae ngene. Kae kikil Mbah dilati wae. Apa maneh ditutke sing wedok nggih bojone sing wedok kereng arep juga apa-apa digetaki nyiduk rawon ngono kae ayo terusno ora eling gengi kumat ngono kae terusno geblak ora ngurusi iya ora sida ganti arep nyiduk rawon nyiduk soto yo ngono kuwi ya padha wae ora entuk pengen cepat mati akhirnya ya tambah mengkeret kabeh salah nomor loro wa an a'mala sholihan tardah iki blingir sing nomor loro nek nglakoni amal soleh ku golek ridane Gusti Allah lagi aku ngomong lho wis 1 jam setengah urung ngombe babar bisa moh nyawang rupamu ora apa halo nek nglakoni amal soleh niku golek ridane Gusti berarti kan latihan tulus latihan ikhlas yuk belajar dari filosofinya akar itu bahasa Inggrisnya the oyot menemo aku ngomongin tak pikir ngomongin delok-delok sing diomongi ceramah itu tergantung audien kalau audiennya menengah ke atas birokrasi kalangan akademis ya kita yang ceramah pakai bahasa akademis mereka paham kalangan akademis lagi yang saya hadapi kan kalangan jemburis ya saya karepku ceramah pun ya beda ya ngaji nang ngene iki karo ngaji nang pondok pesantren beda mau ngaji nang gone pondok kabupaten beda meneh bupatimu karepe pengen ngundang waktune sing ora enak lapo promosi yo ngantri sak pirang-pirang mau promosi barang halo pun tak baleni meneh jadi belajar dari filosofinya akar itu bekerja keras gigih mencari air menembus tanah macam-macam ada yang lomer jemek ada yang atos ada tanah itu keras bahkan membatu itu tanah akar tetap sakarku ora usah protes nah gitu nek wis nang panggung terus iso ngatur penceramah iso padha kadang panitia yo sentimen nek pejabat wong sugih ndek pangkat teko keri lungguhe panggung wong keri ambek kondisi ya dongsong-dongsong dal tekone ndisi nyapa to nek mlarang ganti dongsong-dongsong ke ora usah mbok dongsongke dongsong dhewe monggo jajan nang monggo jejer Pak Bupati gudiken pokoke mane yo terima berarti yang dibahas masalah ikhlas kok panen ya seperti akar tadi mencari air dengan gigih dia yang menembus tanah mencari air itu dilakukan demi siapa? Demi sebatang pohon agar pohon itu bisa bermodot modot bahasa Indonesia ini apa? tumbuh itu modot kok bermodot sehingga pohon tadi besar, tinggi, daunnya rimbun, buahnya lebat, manis rasanya, bunganya merekah indah. Banyak orang menyanjungnya. Itu pohon kuat, kokoh, daunnya bagus, rimbun, bunganya indah, buahnya manis. Dipuja banyak orang. Akar yang jasanya besar nggak pernah disebut, tapi akar nggak pernah marah. Dia tetap sembunyi di dalam tanah. Itu simbol ketulusan, lambang keikhlasan. Padahal tanpa akar pohon itu nggak akan bisa hidup.
Betul? Akar yang paling besar jasanya, tapi akar tetap sembunyi. Akar nggak pernah ingin bermetungul, berbejedul loh. Besok sakarepku. Akar sadar kalau dia metungul, pohon itu mereng. Ditenono wit kapan oyote kok metungul, wite mereng, terus gak bisa tegak lagi, apalagi metungule kakean, tumbang itu pohon, roboh itu pohon. Artinya lembaga apapun, organisasi apapun, kalau nilai keikhlasan sudah hilang, siap-siap tumbang. Filosofi model ini ora gampang, mulane Andanya pengen murah modelmu ndak. Modelmu yo gampang, yo cepet orang santri. Saiki mbok undang sesuk teko nyang omahmu. Mesti san nggawa lawon kowe diukur ya. Komori. Ya Allah. Wes, yo kata termasuk belajar dari filosofinya besi bangunan musola ini. Ini masjid. Kok ini ya? Cagake piro. Ya bangunan masjid itu kokoh karena ada besi sebagai penopang. Gak ada besi ini ambruk. Tapi besi kan nggak mau menonjolkan diri, nggak mau menampakkan diri. Toh semua orang mengakui itu pasti ada jasanya besi sehingga bisa kuat. Maka untuk diakui jasanya nggak harus selalu kelihatan. Besi sadar kalau dia punya tugas untuk menopang, sehingga besi nggak mau menampakkan diri, karena kalau besi menampakkan diri nggak indah bangunan itu. Bahasa Inggrisnya the pating serongan. Ya Allah. Kita sakarepku. Yang penting sampean ngerti ngono lho. Lek data gawe ngene ya wis merem kabeh turu kabeh. Ngaji ket mang meteng-teng serius jamaah lho entek kan, kala seprapat paling. Nah iki sitok ora ono sing bergerak. Karena kamu kan sayang aku. Terima kasih. Itu simbol keikhlasan. Nggak perlu menampakkan diri kok, nggak harus diakui jasanya. Belajar pula dari filosofinya, mohon maaf, alat vitalnya bapak-bapak. Itu jasanya besar, ribuan yang hadir di sini kan hasil karyanya dia. Tapi dia nggak pernah mau menampakkan. Lo langsung mendelep. Ya ampun, ngono kok diketok-ketokke. Ambek jasane gede ora kudu diketok-ketokke. Wong senengane ngetok-ngetokke jasa, masjid iki perjuanganku. Ora ning aku ya ora ngadeg. Padha karo wong ngetok-ngetokke kono aneh tambah seneng. Wong apa jenenge? Bentuk. Makanya belajar wa an a'mala sholihan tarudha. Sing nomor 2. Lingir sing nomor 3. Wa aslih li fi dzurriyyati. Sukseskan aku melalui suksesnya anak keturunanku. Solehkan aku melalui solehnya anak keturunanku. Apa ngompol kayak? Allahumma sholli ala Muhammad. Ini berarti regenerasi dan kaderisasi. Anak-anak kita harus lebih hebat daripada kita. Generasi mendatang harus lebih hebat daripada generasi saat ini. Persiapkan. Lah nek model ngene-ngene iki. Lah kok hebat piye? Wong bakalane ngene. Lha iki nek gak diproses gawat. Kudu diproses. Ya wa aslih li fi dzurriyyati. Nah insya Allah kapan-kapan kita terang nih prosesnya. Antri menang. Ya ora cukup tuh bro waktu nenek kabeh materi di. Nah, solusi cepet. Nah ini aku yang golek ke pasaran modern kok. Solusi cepet.
ora usah kate mbok regani barang. Antemi bisa. Wes, saya nomor 4. Inni tubtu ilaika, memperbanyak taubat, terutama kalau sudah sepuh masa tua. Ini lek cara pewayangane wayahe lengser ke Prabon madhep pandito. Latihan meninggalkan dunia, bukan latihan meninggal dunia. Meninggal dunia rasa latihan iki pinter-pinter kabeh. Tapi meninggalkan segala sesuatu yang berbau dunia. Nanti kalau betul-betul saatnya ditinggalkan, enteng. Makanya saya pernah bilang bahwa orang yang paling berat kematiannya, nazaknya paling menyakitkan, sakaratul mautnya paling menderita itu orang yang hubbud dunia. Dia nggak mau meninggalkan dunia, saking cintanya sama dunia, digendoli ra gelem ngeculke. Lah nek wong wis lepas teko donya diculke, nah saat meninggalkan dunia iki ya enteng. Malaikat Israel njabut nyawane iki ya set mulus wis diculke. Lah nek sing kubudunya akan diganduli. Malaikat Israel narik mencabut nyawane, ndekne gendolan, abot. Bahasa Inggrisnya the odot-odotan. Makanya kematiannya yo melorong-melorong melet ngono wae. Makane iki nek wis wayahe sepuh berarti kudu tubtu. Wa inni tubtu ilaika. Masa tua adalah masa untuk bertaubat yang sesungguhnya. Masa tua itu masa untuk menghapus dosa, bukan malah numpuk-numpuk. Ambekan maneh wis tuwa nglakoni dosa ki ra cucuk. Penake karo wirange ora cucuk. Umur 85 tahun kok pacaran. Cucuk mboten penake karo wirange. Ya wis arep wis arep pensiun kok korupsi. Sapa sing nikmati hasil korupsi ini? Ora cucuk. Lah sing nglakoni kan ora cucuk to. Mulane putune dadine yang ngono-ngono. Sing kathah istighfar. Kula lek maringi inggih nggih. Ndang. Rumangsane gak mikir. Sing kathah lek maca sayyidul istighfar. Dawuhe Kanjeng Nabi lho. Sapa wonge maca sayyidul istighfar wektu isu, kok awane wong mau mati mlebu swarga. Sapa wonge maca sayyidul istighfar wektu sore, kok bengine wonge mati mlebu swarga. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi. Lah sok matimu awan apa bengi? Lah nek kowe ora roh berarti ya esuk sore maca terus. Lamun matimu awan esuke wis rampung maca. Lamun matimu bengi sorene wis rampung maca. Kanjeng Nabi sing jamin mlebu swarga. Penak nang swarga iki ya. Sok ya sampean ki nek sida mlebu swarga. Ya muga-muga sida. Lek potonganmu sik tetep ngene iki abot. Muga-muga sida. Kuwi surga niku nggone wong sing bersih. Kan kudu resik dhisik dosane. Nek mboten ngoten mboten saged. Makane terusane sing nomor 5 kuwi wa inni minal muslimin. Pasrah sumarah nang gone Gusti Allah. Jenengan nek tepak ndereke Jumatan niku mesti diwaca karo khatib. Wala tamutunna illa wa antum muslimun ittaqullaha haqqa tuqatih. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nak ngaten nggih? Nggih apa kowe Jumatan turu ngono. Masa tau ngrungokke khotbah kowe. Lha khotbah kuwi rukune khotbah kok. Wa ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Biasa diwaca ngoten niku. Kowe aja mati-mati dhisik lek urung keadaan Islam iman. Lek sik ngene aja mati sik.
tahan sih merawaske soalnya no swarga ini wis kadung penak-penak sak lawase tanpa batas, tambah penak, tambah penak, tambah penak, tambah seneng, tambah seneng, tambah seneng, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat tanpa batas. Enon neraka yo ngono, tambah loro, tambah sengsara, tanpa batas. Lho nikmate nang swarga kok terus menerus tanpa batas. Soalnya mboten enten jeda, mboten enten istirahate. No swarga iki ra ono acara turu sampeyan. Ngantuk mawon mboten apa meneh angop wombo kaya kae. Ora ono no swarga kok angop yo ora ono. Mulane ngrasakno nikmat sak lawase, mboten ngantuk, mboten turu. Semono uga nang neraka, siksa sak lawase, tambah menderita, tambah sengsara. Soalnya nggak ada jeda, nggak ada istirahat. Ora ono turune. Dadi ora iso ketemu kanca piye, Bro, rasane digawe malaikat. Mbah aku keturun. Nang neraka kok keturun. Wis jam 12 lewat. Mboten wonten ya. Sapa ngomong larang kok. Undanganmu tanggal 24. Iki wis liwat jam 12 wis ganti tanggal selawe. Jadi aku ceramahi serong dino. Tambahi. Tambah. Ora usah rewel. Nah, mulane lek wis iso menek blimbing mau lunyu-lunyu penek ono. Ya berat, wong ngaji ngene iki ya mboten enteng lho. Asline ya kesel gitu mulai bar ngisak tekan saiki. Tapi kan ketutup karo cintamu ke aku. Kesel dadi ilang. Lho wong niku nek seneng ya diapa-apake nurut kok. Sama nek bisa seneng karo Gusti Allah mesti nurut mantep nyang Gusti Allah. Mulane dididik kon ngucap raditu billahi. Aku ridho Gusti Allah dadi pangeranku. Lah nek ridho puas mantep yakin diapa-apake manut diatur model piye karo Gusti Allah manut. Mantep kok. Gusti Allah yang jawab ngono kuwi, aku yo ridho kowe dadi kawulaku ngono. Wong nek mantep kuwi penak diatur piye-piye nurut. Kaya ibu-ibu misalnya jenengan sakit. Terus sampean berobat kok mantep karo doktere. Diapa-apake karo dokter yo nurut. Diperiksa model piye ya nurut. Jajal ibu misalnya jenengan sakit terus diperiksa wong sing dudu dokter ana banser dudu dokter lha terus jenengan dikenekke Bu mriki kula periksa manut Bu tak periksa dodomu Bu ndek ibu rene apa iki apa soalnya jenengan ora mantep sing arep periksa lha nek sing arep periksa jenengan mantap kaya dokter ngono. Bro, Bu kula periksa nggih. Nggih. Malah dia wangi ngudari. Tahu bulekmu ngono kok. Mergo mantep karo doktere. Ngapunten Bu nggih dipun periksa. Nggih Pak Dokter mboten napa-napa. Mergo jenengan mantep. Ngurung dikon ngudari, diudari. Lho, panjenengan lek wis mantep karo Gusti Allah, mbok diatur model piye wae nurut kowe, ora ana kok ngersula. Termasuk ngaji ini iki diatur saiki rampung ya manem. Lho kaya wis to kurang ngundang meneh kapan-kapan kok ya. Lah kowe kok lunyu-lunyu penek ana nggo apa to kuwi kanggo mbasuh dada tira. Engeng napa kudu dibasuh? Soalnya dada tira iku mitir bedahing pinggir. Do bedah-bedah, salate bedah. Tahajud ya ora tau, nek bengi tangi niku ya mek nguyuh tok. Bar nguyuh terus ya ora cewek. Kok turu meneh. Kene iki ayu-ayu do kepet ngono. Ya cewek sih. Lah nek bar cewek nembe berarti ra katokan. Klebon ngorong-ngorong kan. Ini mesti sing praktis. Lho kula jenengan iki bedah kabeh kok ngaji ngene iki ya bedah. Kaya pengajian arep menyang ngono ku ya takon sik, tekon sik sing ceramah sapa. Budal apa ora ya ndelok sing ceramah seneng apa ora.
Lagi masuk biasanya tahu teko iki begejel. Ndelok sing ceramah sapa? Bolong bedah kula menjenengan. Posone ya bedah, Senin Kamis ora tahu. Ya Allah, padahal nek pengen mandi kuwi kudu ahli poso. Gusti Allah gawe contoh. Wong hebat, wong sekti rata-rata ahli tirakat, ahli poso. Ilmune mantep kiai-kiai sepuh, kiai-kiai alim, pendiri Nahdlatul Ulama. Makanya NU yang mbok di fitnah kaya apa, diganggu kaya apa, wis to mau dirusak kaya apa, kewalat sing rusak. Wong pendirine ahli tirakat, ahli poso. Gusti Allah nang contoh kewan sing sakti-sakti hebat-hebat sing ahli tirakat, ahli poso. Ana kewan iki dijuluki si Raja Rimba, the King of Wono. Ya raja hutan, apa singo, macan, hebat berwibawa, kabeh kewan tunduk takluk. Kena apa? Ahli poso, ahli tirakat, mangane jarang-jarang kewan, macan, siapa singo, macan, ulan-ulanan lagi mangan, sering luwe. Makanya ana melaku apik diibaratke mlakune lir kadya macan, wibawa. Wibawane gede. Mangane arang-arang sering tirakat, sering poso. Ora kaya wong tawang isu pecel. Jam 09.00 ya lodeh, jam 2 gado-gado. Sore soto, bengi sik bakso. Yang mene sing ngelupus, emplok-emplok. Modele wong tawang kaya wedhus ngono. Ngono kok pengen duwe wibawa, pengen lha macan iki nyo kulino poso, kulino tirakat. Berwibawa kabeh kewan takluk tunduk. Ula duwe upas sing ngekeki Gusti Allah. Ayam disembur mati. Sapi disembur gelimbung. Mergo napa? Ahli poso ula niku. Itu mono ula nang mangan gawe. Mangane jarang-jarang, mulane upase mati. Sampeyan iki lho, mbok sakmono gedemu, cokot ula ijo cetet ngelimbruk upase mati. Ya sampean trimo dicokot wedhus, ora apa-apa, paling yo mok dekok ngono. Lah arek wedhus ora tau. Mangkane yo ana wong tuwa kok sambat, "Mbok anakku wis tak tuturi bola-bali tapi kok yo ora mendok, ora gatekke." Ora salah anake. Wong tuane lho cangkeme ora ana upase. Sepurane wis tak cangkem-cangkemke. Ora duwe upas kok. Kon mandi piye? Wong iki ana sing mikir, ya wis aku sesuk tak golek upas tak mute. Tak kemu. Wong yo ngono. Hoi. Pengen ampuh, wong sing ampuh-ampuh iki sing ahli poso, ahli tirakat. Ceritane Brandal Lokojoyo. Raden Syahid asale Brandal, begal. Pas begal nang tengah alas sing liwat Kanjeng Sunan Bonang, nggawa tongkat teko Mas. Begal ngerti ana wong nggawa tongkat teko Mas ya langsung dilerekke. Mandek. Begal yo ngono kuwi mosok ana begal nglerekke wong kok mandek. Kuwi ora begal, kuwi bencong. Ngapa nak? Tongkatmu tak jaluk, Mas lho kuwi. Iya nak, tak jaluk. Selamat kowe, teruske mlaku. Ora mbok wehke, tak rebut, tak paksa. Ora mbok wehke, tak pateni. Oh, kowe kepengin emas, kae ra emas. Kowe taran disuding karo Sunan Bonang dadi emas. Ora mung wae tok. Ya sak godhonge, sak pange, sak wite dadi emas kabeh. Lha weruh kowe tarani dadi emas. Sunan apa jenenge Raden Syahid iki berpikir keras, wonge cerdas malah ora kepengin. Nek cara cah ngene-ngene iki sok peneng. Wah langsung moro diundhuhi, dirayuki kethoki go muling. Raden Syahid mboten. Wah rugi aku lan njukuk kae. Men sithik padha-padha aku njaluk dongane wong iki. Engko aku duwe donga kaya wong iki, apa wae tak suding dadi emas. Bocah cerdas. Wis Mbah, aku ora sida pengen kae, Mbah. Jare pengen emas. Iya, tapi mau kae aku, Mbah. Lah terus aku njaluk dongamu wae, Mbah. Lek aku iso donga kaya sampeyan ngono, apa wae tak suding iso dadi emas. Abot nak, abot tak lakoni, Mbah.
Ya kowe kudu poso 3 tahun. Tirakat riyadhah wiridan yang pinggir kali. Dilakoni ngono kuwi. Lolos, lulus, mula dijuluki Sunan Kalijaga. Lah nek wong tau ora tau poso, ora tau tirakat, reae cocoke juluki Sunan Jaga Kali. Jadi gaweane iki lek gak mancing yo ngising. Poso ora, riyadhah ora, wiridan ya ora. Wes kurang. Melok aku tak ceritani dhewe. Katok nuruti kowe. Yen pangapunten ingkang agung. Muga-muga majelis dalu niki manfaat maslahah barokah fitin. Ala hadini wa ala kulli niyatin salihah bi jahi nabi rahmah syafi'il ummah. وبنية الدعاء والقبول وإجابة السؤال حسن العمل والمأمول بجاه سيدنا الرسول محمد صلى الله عليه وسلم على ما نوينا وعلى ما نوى بسلامنا صالح ونجركم الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وإنك تعلم عيوبنا فاسترها وإنك تعلم حاجاتنا فاقضها كفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة وفتنتهما اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان برحمة منك ومغفرة ورضوان يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا دائم الإحسان اللهم لك الحمد ومنك الخرج وإليك المشتكى وأنت المستعان وإليك تكلان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والله الموفق إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.